ingkang ana madyaning wana gung liwang-liwung kebekan ari bandil bepondotan tanate kambah saduga para manungsa ingkang kapireng sakedhap pambeka sing sima panggeroning singa barong pambaunging srenggala wiwah pangempreting dwi pangga wisianing para jim sitan priprayangan kang padha ngalaya bumi kang grumbul sinasah dening lampahing pandhita ingkang Andrapati lah punika ingkang apeparap Arsi Jamandagni ya Sang Rama Bargawa ya Sang Rama Parasu teteg gedhe dhuwur kulitan langking ambes sisik rikma gimbal denudal modal madul tumumpang widangan kanan kiring ing winggih kalembre dumugi dhuwuring wadidang alis ketel idep tikel brengos kebel jawes nglewer dumuging jojo arebut panjang lan jenggote gesang ingkang anggung turut wana tanana ingkang kabuga kedawi namung kleyanging godhongaking wah tetesing ngebun kang den inum ngagem lantingan klikaning weksa asesabuk suluring mandira pranyata ngune punika putraning Narendra Gung Binathara nanging wis jeleh kamuktening praja awit saking rumaos ing jagat ingkang kinumelaning kamukten sayekti kebak penandang mula Andrapati turut wana ing pengangkah pengin nyernakake para satriya ingkang rainten dalu damel dak-dakaning tartah lan sarirane pribadi uga prasetya purun pejah dening titising Wisnu